bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku. Nantikanlah aku di Teluk Payun. Selamat tinggal kasihku yang ku cinta. Dan ku pergi jauh ke negeri seberang. Ku kan mencari ilmu di negeri orang. Bakal hidup kelak di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang ku cinta. Doakan agar ku cepat kembali. Ku harapkan suratmu setiap minggu. Kan ku jadikan pembulu rindu. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku. Nantikan aku di Teluk Payun. Selamat tinggal kasihku yang ku cinta. Aku pergi jauh di negeri seberang. Ku harapkan suratmu setiap minggu. Dan ku jadikan pembulu rindu. Yang tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku. Nantikan aku di Teluk Payun. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku. Nantikanlah aku di Teluk Payun. Selamat tinggal Teluk Payun perwai. Aku pergi jauh ke negeri seberang. Ku kan mencari ilmu di negeri orang. Bakal hidup kelak di hari tua. Asik. Eh, Ayo lopo nih? ora, Met, Sapa? ora ada sih aku lek seno. Lambimu kok anyar Iki Memet terus. terus. Iki Memet Des. Oh, Komet. Anyar meneh. Yo, Pangkling aku Met. pi. Eh? Nandake lek polarise. Alhamdulillah. Oh yo aja domong lek utang kok kabeh wong Sapa? akeh utang. Ngangsur apa Met? Ngangsur apa? Oh ngangsur lambi tak kira ngangsur. Disapke ndike ya, Mas. Nggih, ayo Mas, ayo. Nggih. Awak dhewe iki udah ngerti nek dheweke utang Met. Ayo. Karang lampune iki merodok-rodok bling-bling marambet kita, Met. Iya, ayo salam dulu Met, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat to Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Awak dhewe tekan di Met. Tekan endi iki? Awak dhewe Gayam Ya, ya. Giripu Allah. Giripurno di Indonesia.
Alhamdulillah awak dhewe ngene iki nuansa. Nuansa. Minal aidin wal faizin. Nggih. Mohon maaf lahir dan batin. Pokoke sugeng Awak riyadi. dhewe iki awak dhewe akeh lupute. Mas. Nggih, Akeh menungso lupute. iki akeh lupute. Awak dhewe pas dijengklitang ning kono kae. Heeh. Oleh ya paping. Heeh. Ning kene ya gur tutupi kok ngene paping maneh. Pancen hidupku penuh cor-coran. Celuh cor-coran sikile pating plotas kok ya ora masalah, Met. Alhamdulillah iki acarane apa kudu ngerti, Met. Acarane sawalan nggih. Halal bihalal. Nggih. Halal bihalal. Nggih, bersama sapa kae diwaca gede banget. Bersama Cahaya Rimba. Ya, alhamdulillah Nggih. iki tak dungak-dungake muga-muga ngene terus laris. Oh, laris amin. Laris ora udan wae. Pokoke Mesti tolak- ya. Tak tolak biala iki. Tolak balak. Sempakku wis tak walek kok. Balik ke piye? Wah, aku ning kono mesti udan ya. Oh, Walek. walek tekan Malah sirah. malah kliru ya. Lah kok Met. iso? Malah ora pinu. Jal takon ke Mas Adi Ala- ke. Nggo sempak ora? Adike Gak tunggang sempak. jaran. Heeh, adike tunggang jaran. Ayo. Tak itek. Ayo. Malah Ayo. meringis. Adik gini, adik gini. Ah. Kowe ketek, ngene sing kono tangane. Sing kono. kanan. Nah, Nah. heya. Ha. Tuki Sepal kuda pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Hei, Naik ngene. delman istimewa Hei, ku hei, duduk di hei. muka. Salahane sapa? Muka Pak Kusir tak jagongi. Pak Kusir sedang kuda apek. Tak idoni. Muka Pak Kusir tak jagongi. Saking senenge, Met. Saking seneng. Ayo, wes Ha, saiki ha. dirutat sik. Ya, heeh. Iya iki. Pokoknya tidak ada berhenti-hentinya. Pak, irunge dantup tawon apa, Pak? Dika Pak, kowe. halo. Halo Pak Ketua. Pak Ketua. Pak Ketua. Pak Ketua. Riko irunge gejongor silite Ya, sapa, Pak? Masalah Jan. Kepiye kok Riko ki? Ndek werok Wes. wabrit ngono. Oh. Ah, siji wis kaya pawang barang ngarep. Sing di Wah, ngarep gede. Wah. Ngarep dheweke. Ngarepe. Iya, kaya pawang ya. Halo, Pak. Hadir. Pak, Hadir. hadir. Rupane wis persis. Lah iya. Hadir gitu. Hadir. Ayo, ngene tangane ngene. Tangane. Ah. Karepe rono Riko ki. Ah. Jiro lupat. Hadir. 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 Wis rupane ayo wis Ayo. diredase. Heeh, yo. Ya, lagune apa iki? Ayo bro konco. Apa? Oh, aja manut. Kene manut kono. Ayo pro kanca ngawar rono rukune Islam yaiku lima Sago. saadat Genggang siji tapi sasira amat kasih kedan aping pi Pindo de. pindo de kabeh pindone Pindone. Lakoni salat iya kaping telune. Asik. Kaping telune bayar zakat. tamangi kaping par poso ana ning bulan Ramadan Endon kaping 5 kaji kaping 5 kaji lamun kuwasa turne kuat. Ayo, haji ki larang Mas Andes. Jenek kuat Tapi usaha. usaha semoga kita bisa haji Amin ya Allah. kalau bisa haji kita gegondol Iya. ya ayo Ayo. ayo Lek Upi Lek Upi. Lek Upi kathoke suwek ah iki mesti nganggone ondane Yamaha Lah kok iso? suwek-suwek Suwe-suwe. alah sembembret ngono kok ayo delok nyene kotane pi Janu sembrat kabeh. apik iki ayo Piye? Jala apa teye, apa diketetna, apa dia, apa diketetu, apa ditutut, apa teye. Baunya apa kalah Andes iki, urung adus, apa kowe rong adus, ambune Masya Allah. wis
Piye? Burung adus 3 dina wingi. Karang jope gek laris to, Met. Iya. Lagune apa iki? Allahumma sholli. Pok piye? Ayo. Ayo Prakaca ngawruwana Islam rukune Islam ya iku lima Syahadat loro rukun kasiji bisuwa sira kalawan ngaji lamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam ya nona sudah terang asal jauh dari pangeran. Kok kowe ngesuk komet wae piye to? Ya, selakok ini dikit ya. Anganku ngambara ana botego hitung lintang sesulo padang rembulan tak golek iya tak ngerti simpan cerita tak kirimi hitung tak kata kejangan Lalu kita lung-lungan rarang-rarang among suara anggrang jiwaku tak kirimi layang kitir tak samper ke angin sumilir ora kroso siramutan sata pikir Iko wangi wayang beta hatiku Sino tertosa umpama kapan kaya aku bisa jaga melintang renggo endang rembulan aku sama kuat untuk makan engoro-oro kang jengkang ngalahkan tanpa upama nunggu tumeter sing teto anggo nalasi lungko-lungko ketiga angatku ngambara nembus meko hitung lintang sesulo padang rembulan tak golek iya no ngerti saderino kangisi hitung tak kata ngejar kapan kaya aku bisa gegem lintang rego endang rembulan aku sama kuat perlan untuk
iko. Ya Des, siapke Boleh, Des. dikit Des. Yo Mas Komet nyiapke. Ayo. Ayo, Met. Ayo, Pak D. Kondisi aman belum? Aman? Aman. Aman ya? Aman. Wah, aman. Ayo. Tertib aman. Arep-arep, Pak. Harap-harapan ya? Arep-arep, Pak. Ayo. Wis tuwa rupane dientrot-entrot ae tambah ngantuk iki. Sopo ki? Ya wong tuwa iki. Kowe sing gambari kok. Ayo. Lah, Lek arek jajan apa? Kok isih gambar ngantuk. Tak gambari to. Ayo, Tak- wis. Gajah nek mingkem, Mbak. Mingkem. Mingkem, Mbak. Nah, Mingkem. nek mingkem, Mbak, ajal. Tok Nah. koyo ngantuk to. Kon matane ra mulai lagi. Lah tambah jembiar. Ayo. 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 Lah biasa, Met. Apa? Hah? Apa? Set ngono. Ngerti ra kowe? Ora. Ayo wis takon kene kok ora ngerti. Aku kok piset ngono. Ayo. Siap. Wis. Wajib kangit telat aku waton lurung ilmu. Wajib kangit telat aku waton lurung ilmu. Ojo lirat Yang turun rusak bodohmu. Ojo liran yang turun rusak bodohmu. wajib kangit telat aku waton lurung ilmu. Lurung ilmu. Wajib kangit telat aku waton lurung ilmu. Lurung ilmu. Ojo larat yen durung rusak bodohmu. Ojo larat yen durung rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wes. Lo. Aman to bolo? Lah wong iki acarane sawalan kok malah do gelutani kepiye? Jo lanjut ke yo. Monolane gak arek lekas kempringet lho iki. Mosok teko wis lak yo wagu. Engko kagol. Lanjut. Yo oke lanjut. Yo. Mas, beduknya yuk tabone mas, ini mas. Mas beduk. Mas beduk ya. Yo lanjut yo, alon-alon yo. Piye wo? Iso tertib ora? Aman wo? Wih, pokoknya sing joget tetep joget, jaga ketertiban bolo. Ya. Ayo, wis fokus ayo. Kamu sini, kamu itu sini. Kamu tuwek sini aja. Ya. Mah milu-milu tuwek. Wis tuwek kamu situ aja, nutuki kulit itu aja. Ya. Oke, yang depan aman. Aman. Mas Monggo. bos. Iki semua. Ayo. Wis. Santai, sik, sabar. Yuk, tahan nafas. Hembuskan. Ya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Pokoknya berarti happy. Ngono wae wis pokoke intine happy. Iya, modalnya di Ya. temen ayo, Mas. Lanjut weh. Yo Mas. Tulung dumateng sedaya panitia kula aturi ngondisike ing Jawi nggih. Jenengan badhe dilanjutkan. Ayo. Andi.
Kae, Mas Nur. Ketuane sing pojok ngarep kanan. Ya, ya. Saya ditakoni lagune apa? Ya Oh, wajib bae. Isa Semare. gah aku. Wong males aku. Rencana melek. Rabiku asale ya gawe Agawe mana? Rabiku asale ya gawe Agawe mana? Rabiku asale agawe mana? Rabiku asale agawe mana? Dinamo sunah nulungi maring sembayang. Kita mau sunah nulungi maring sembayang, nulungi maring sembayang. Ada sih bang, kan juga trofiku bang, leader. Ya. Upi wis minuk bet. Upi mripate. Wes wajib kaine mau kok. Iya. Iki ya dodene kok ora wajib kain meneh. Upi riko ngantuk riko, Pak. Pak, tuwa iki ngantukan riko kene. Ya. Lah, nganu nyeleh tek lagu to, tak nyanyi nyong. Yo, ente nyanyi. Sing sipi temen nggih. Sing Ramaido ngono ae. Kepiye? Golek beda. Kowe gek kangen ro sapa? Kangen ro sapa kowe? Oh. Kangen ro bojone wong jare. Can nek Andes iki glogok ya, Des. Apa? Ayo nek ramai delok ya. Kangen ro bojone wong. Kowe kangen ro bojone sapa, Des? Sumina tekan. Sumina wedok sing lanang sapa? Kono ki nek wis teol ki njagong wae. Malah kancane mlaku kok iso ngono. Upi kuwe. Upi. Lah, wis saking kepinu. Lah ki upi lho. Upi, ayo jreng. Lek roya. Mar. Ya. Ramaido sapa sing ora kangen. Ada bojo pengen turu angel mereng. Ramaido sapa sing ora kangen. Ra kepethuk sawetara pengen weruh. Percaya aku Tuhan no hatimu tak anjur harap denganku. Ayo. Layangmu Tatang wingi kuwi wis ta aja apa karepe atimu. Trenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes seluk ning pipiku. Umpama tanganku dadi
ki ora masuk angin aku asine. Aku tak gering po. Nek aku ngerti iki, maksudnya lagune iki, Met. Apa? Hah? Umpama tanganku dadi suwiwi. Tak glepungi tak goreng dadi kentaki. Tuku ning Darmali 3.000 le siji dipangan jan marake mareki. Piren. Aku dodol kentaki. Ayo. Kuwi nek sekolah ambe nek sekati ora beda, Met. Piye nek sekolah piye? Nek sekati ya wis rasa jelas ki. Alah, dioni iki kalau piye. Lek Nur ndi Lek Nur? Lek Nur, Oh, Ki. Lek. Oh, lah. Lek Nur. Lek Nur. Ada suwi Lek Nur. Ah. Sawi sik wis dirodat neh, nya. Apine Lek Nur iki. Lagune apa iki, Des? Ayo apa? Ayo apa? Ora Ayo, ngerti. Nek bener nek takon pojok ngarep kanan kae. Oh, Lek Dut. Heeh. Mbah Pawang. Kok lek Dut ngawur. Sapa? Mas Apri. Mas Apri. Heeh. Pri. Sing sopan kok. Ayo Mbah Karo Apri. ketuane kok Ampun Pri. ora Ampun. dibayar kapok Iya lho, iya Win. Mbah Apri sing ganteng-ganteng dhewe. Lah alah. Ayo, napa Mbah? Lagune apa Mbah? Mbah. Mafailatun. Mafailatun. Mbah, mafailatun Mbah. Ayo mafailatun dong. Yo iya iya. Jajal takon digawete kepiye? Ini kok juga ngerti Mbah? Mafailatun ngerti Mbah? Ngerti? Oh iya. Ora dong. Ya, apa ya? Mafa. Ya iya iya. Dia Mafailatun mafailatun mafai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamualaikum warahmatullahi mafailatun mafai. Wes iki Andes wis kelebon demit ngendi iki? Met. Andes kelebon demit ngendi iki? Mabu ora? Resi isik. Resi. Ngubah banyu, nggo lemah. Tayamum. Apa nih, Met? Apa? Oh, kanca keli Andes kuwi. Apa ora ono kok? Jo, sing njaluk rek lagu lewong mau ndi? Ayo samar-samare ya ora apa-apa biru kok abange kene ya. Dadi lewong atiku nalikane pisanan ketemu wong ayu kanyolaku kudu ati rinten siang dalu Timur Paciwaraka
cantik dadekake sawiji anjan apa tak lakoni Dinor panci warga ngutarasa tumakase kalbu ayo gala iyo Jangan bisa Yo, goyang ke bersama Andes Komen. Lono Sewantana Raja Muda Jo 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 jo. Yuda lawan Raja Rai Singa Yasta pusakane Bacot Kyai Samanggiran Bagas parang tipus Singa barong alasokan perang getan saya rame negarane dadi aman apa? Oh iya. Alah, Can masih senang ya ada sih ya. Ya si jeding. Bocah sapa met. Met, Anda sesulah masa orang mulai. Jatuh manteng, anggamprang, lilir sing ngolopo. Dari sarasa hanapa montak sapi lumampak hanya katakan sampai ketan kandakan bola jiwaan mangsa baca kasulaya iya Yuk. Paring nyuwun sedekahe. Paring nyuwun sedekahe. Cok. Jatuh pandang anggaprang gilang sing ngolopo Dari sang rasa hanapaan montak Sarwi lumampak hanya katakan sang bagatan kandakan sabola jiwaan kanu mangsa baca kasulaya Golek apa, Des? Oh, tak kira golek duit. Puspito Jot. Kasih lireng sambirono
Yo. Sekar gaduh Komnas Mawe Raras Jo. Jo. Duitnya tiba. Pinter komen. Jimo apa kowe? Kowe pinter. Iya. Kalau ijo. Iya, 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 iya. Jo. Hae, Jo. hae, hae. Lo So Jo. Jo. Oh oh. Je. Jo. Jo. Oh ah. Oh. Oh. Oh ah. Alon-alon gen kon pulumaku. Jo jo. Oh oh jo. Iya. Jo. Jo. Iya, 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 iya. Budak gaduh. Iya, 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 iya. Lintang kembang tawan Dedange wulan kekalan Gerla-geli kaya setya Gugah branta asmara Dasar agen gawa wangi puspa Andutut rasa Arom-arom burat wangi Ler pancaran sari Arom-arom murah wangi ler pancaran sari Lintang kembang tawan Tentang bulan kekawan Kerlagan kaya sotya Buka pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa tutut rasa arom purah wangi ler pancaran sari Arom-arom burat wangi Berpancaran sari Men sisana met. Sluku-sluku bathok. Bathok ela-elo Dirama menyang Solo lek olehe
payung moto mak jendit lololoba wong mati ora obah yen no pamit dadi bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku kato Cendel lololoba ora upaya pameten bocah boleh golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala yasalim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala wasalim sloko pato elo sirama menyang solole olah payung mudul mak jendit lololoba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duwe piye oh kok jaluk tahu Mas jaluk tahu oh kok iso oh etan Si Umar Moyo ing sunting Bali ayo megolang kene yo Bu Umar Moyo ing sunting Bali timbalono Jot si Umar Moyo enggal mangkato si Umar Moyo enggal mangkato ngagem topi bulu ebismo Paman Nabi Raden Arjuna Paman Nabi Raden Arjuna ngaluruk barang Anastasino kidul kae opo manuk bala dewa pakanane opo onde coba piye met pedes mripate wis urung oh njaluk iya Ora wis silite sloso ngising Wis metu bole nyongan yang wis yo. anu Iya. nek malih nganu Bu. Besok nanggap maneh. Awen. Wah kula niki butuh obat ya Bu. Seliliteng untune nyong. Endine? Seliliteng. Tak sogroke kene. Kowe padha kok aku. Wis Mat alhamdulillah. Nggih.
awak dhewe ning kene hanya guyon ya, Met. Menghibur, Nggih nyuwun intinya pangapunten bilih wae atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Nggih. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek ngeten iki nyuwun pangapunten. Nggih. Salah lagu meneh riyo anyar pira? Ayo temen nggo, Bu. Temen nggo. Nyun tak nyanyi wis. Iya. Kowe Tak beres lang. kok kene ora beres kene. Kowe Apa? nyanyi aku joget kok iye. Apa-apa? Kamu kan tuyul. Tuyul gundulmu kuwi. Nak nyanyi apa? Hah? Nyanyi apa, Bu? Hilang sipatu. Nyanyi apa? Lagune sing apik Sing kok. apik. Sing apik. Yo, lagune sing kaya nyong titip kangen wae. Titip kangen, Met. Titip kangen yo. Ayo, lak kowe refe piye refe? Refe titip kangen kepilih. Iya. Jreng. Padang rembulan. Mang. Ora cocok. Ora cocok. Lagune apa? Apa? Sing keras. Bahwa sehat sentosa. Blodut. Marilah hai semar. Rakyat Indonesia. Cocok. Ya. Anak lagu apa? Hah? Lagune apa? Kijeng miring. Mak. Aja. Manut kono ya. Sing lagu sing keras kono lah manut ah. Alah. Sing gapyak. Warok. Pramila monggo para rawuh sedaya sami muti menengakani Islam mugi pati Tutang wajib lapai dawuhe kang maha suci jaga sesuci udah kita kopi kadang nabi al Islam tubuh kipati waliyatun ala kulli muslimin wala muslimatin ala hadibin ala mati kula ikiti yang jawi Pramila monggo para rawuh sedaya sami muti menengakani pangandikan eta pulang ilmi Tiang kesang wajib lapai dawuh yang maha suci tak kesesuci udah kita ketika nabi al Islam tubuh kipati Wariyatun ala kulli muslimin wal muslimatin ala hadibin ala mati kula dikiti yang jawi Pramila monggo para rawuh sedaya sami muti menengakani al-Islam tubuh ilmi Ngobrol kok ditungi barang kok gojlok wae. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia, selamat datang semua. yang hati kami semua kedatangan ibu dan bapak Anak gue, semangat. pada malam yang mulia ini Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Esok Mi'raj berkumandang selalu dirayakan oleh umat Islam. Dengan ini sesaat waktu 5 kali sehari dan semalam. Isra Mi'raj berkumandang selalu dirayakan oleh umat Islam. 5 waktu kewajibanmu, 5 hari sehari dan semalam. Itu kae apa manop balon dewa panjanane apa onde-onde
pamit rawuh penyonya. Besak. Mangan, sik, mangan. Wis ah. Nah wis metek itu mang wis nyong. Lek Nur wis lek Nur. Mun. Nyong wis kapok nyong. Ayo nang. lagi. Mbok yo kat mau to apa. Nggih sumangga kon Mas Andes njupuk tuh. Mbon nggih Pak, Bapak Ibu nggih. Kae. Iya ge. Astagfirullah. Hop namanya. Pak, tadi kok nyekso nyo. Dumeh ning kene sepisan, Met. Lah iya, malah Rasane digedhong ini. Nyoboyo engke entus Wes, ya. patuk lho. Kita kan sama-sama manusia ya. Pak, nek koyo ngene tambahi 50, Pak. Lah kowe kok Di bose mau mbung ya. selawe. Pak bos apa jenenge sing kayak tukang sopir truk ya? Di. Nah. Wo yo. Hey, hey, Rawana raja arane gawe geger nyeplo sinta ano pancaca Galang kau wis dadi awong kobong gede jroning Ceritane wayang nagara ngalakoni raja Sonapan sinto tinjang mulai Endra jilat pate dengan oman orang wati gete. Wis mas, wis nyomet nak pamitan. Kowe iki kok pamitan bro duit joget meneh. Ya pamitan seapinya. Kowe iki nopo to? Ya. Nggih, mohon kerja sama nih nggih. Kowe iki nopo? Kula pun mboten kiat. Lah napa? Ora ana 50-50 ngupuk. Nek wis kesetrum barang kare ngupi petuk kok. Apane sing kesetrum? Piye tangane dudukake kowe nyetrum ngene, Met. Ya kuwi kan kesetrum polahe dhewe. Wis Ora matur sembah berbanyak. nuwun wis nai 50 100. 100 e urung ana, Ding. Ning wis rasa. Ampun, matur suwun nggih. Wop. Pak mun. 100 sing papat e bongkok. Iki kok lengkap koyo kethek oklen to rasa-rasa iki. Mak. Montolake wayahe serampung mau wis iki das-dasan lho. Ayo. Adik kok nanggap apa malah kethek oklen ki? Hei, tukang Ana duit joget, ana duit joget. Ketuane ndi mau? Ketuane anu. Pak, ora sing tukang sopir sing hubungi nyong. Sapa to? Mau. Ndi? Sapa jenenge? Mbah Pariman. Hei, Pak Pariman. Iki piye? Ya tanggung jawab pisan kok. Anak buah emak tinggal kene iki. Wah, uyuwi sisan. Aja duyuwi.
Brakot. Wis ah. Wis ayo awak dhewe. Hari kok satu semenang. Ora. Hah? Joget ping ping pindho. pindho. Ayo bongkok. Ora iso, ora iso. Ora wis ra wae. Wis ki wae men gentenang upi lah. ATM blokir wae Wis wis. ya wis matur. Wis. Wis. Sup. Matur sembah nu. Ayo, wis. Ayo. Bener. Nggih, matur sembah nuwun wis ngeki tenan, Mat. Oh, wis. Awak dhewe wis kok ngene iki. Hup. Meneng riko aja mlirik-rik. Tangane aja mlebu sak nggih. Rasah mlebu sak metu kabeh. Nggih. Tak seneni sing mlebu sak ngono. Mun. Nyongke selak sayah kok. Hah? Nek saya kan ini nek ningu perwara tambahane ngono lho. Maksudnya nek ana sing abang ya, heeh ngono. Ning kita itu Bos Men. Oh, wis, Men. wis, Nggih iki karang. Nggih. Alhamdulillah berikan tepuk tangan dulu. Luar biasa. Sesuk wis nanggap meneh ya kok Nggih. ngene iki. Pokoke sesuk sing saka omah sing lali ra nggo dhuwit ngidolke receh. Gawe wong nyawer wong gendeng-gendeng ngene iki. Ora Angel. apa-apa, ora apa-apa temenan. Awak dhewe gek peralat karing upi. Dina iki karo Lek Nur. Kono. Sik. Pak Son, Tak mau. gensete patani mawon Pak Son. Awak dhewe iki tanggapan 250. Ayo. Njaluk ping swidak. Aja seru-seru. Aja seru. Kok men tambahi meneng wae. Ayo, heeh. Dadi nek Ngopo dong? ayo ke tambahi 500 kita ya, Non. Nah, to. Ini. Ping pawet apa? Dian riko. Engko terus-terusan. Kowe mah dadi Gus bareng ini Hah? apa? Oh iya keliru iki sing wonge. Sudah kurangi 100 e. Hei, Nah. Apa 20.000 bakul truk 50. Ora iso. Ora iso. Ora iso. 50. Ya. Iya pepat. Yo, pepat. Pepat, men. Alhamdulillah. Gini. Tepuk tangan. Iya. Ayo. Siji, loro, telu, papat. Kayak duitnya tiba meneh. Jebule yo awas yo. Awas. Iya. Apa komet durung? Komet durung kok iki ho piye? Ayo. Awas, Bes pinggir. Hei, Andes. Anodi. Oh ya wis apa? Ayo, Mas. Sikap. Siji, loro, Sik. telu, papat. Papat. Oh, we bonus. Wih bonus. Oh, Met. Komet. Tambah 50.000 lho. Oh, wes. Kok komet nangis? Met. Tambah 50.000 iki, Met. Berarti tambah ping 5 meneh, Met. Piye to? Jare mau wis pamit. Ayo. Piye? Kok ngenyang wae cah iki. Weh. Iya. Cung. Oh, eh. Wong tambah piran iki 70.000 kok. Ya, wis pamitan sapi saiki pamitan sapi ya. Monggo. Lila nono. Hanya mana super mau kok. Wis Mat iki tenan iki wis. Alhamdulillah berikan tepuk Alhamdulillah. tangan. Pokoknya tak dongae muga-muga tambah rezekine sehat Amin. selalu. Sehat selamin. Iki tanggapan paling jos iki iki. Luar biasa pokoknya. Iki jenenge wanci goro-goro. Lah kok iso? Wong wayangan e malah kono. Wedan weteng wis lara kosonge sing. Upi jaluk kon digelitang wae manu wis mengkeret. Ayo. Upi lah. Lato-lato wis kendor. Wis kena upi cerita. Orang kuwi. Wis nek iki jaluk ngapura Met.
Wis alhamdulillah babak Nggih. boleh golek babak kewan-kewan. Babak kewan-kewan, nggih. Sesuk nek pengin kok ngene meh nanggap Nanggap malih. Wis ngono wae. Nggih. Wis berikan tepuk tangan. Assalamualaikum Matur warahmatullahi suwun wabarakatuh. sedaya mawon. Luar biasa. Yo, iki dite gowo. Gelem ora?